kaya ngono Mas. Irung dicekel tek dipijet nit terus let ngari. Anyang-anyangen lencang. Adun dek. Yuk kita saksikan bersama malam hari ini bersama Guyon Maton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah luar biasa. Iki desane apa lali aku. Iki sing diarani Desa Melayu ya iki, Pak. Kok Melayu ya? Mlajeng Mlinjeng. Mbak Lurah luar biasa. Pak Giri. Bolo dhewe. Gerek nambah. Lah iya Pak Giri gerek nambah isu ora. Lah iya Pak Sugiri isu nambah marang sapa wae. Bolo dhewe. Giri kuwi gunung gedhi. Jadi Giri kan artinya gunung. Berarti seperti gunung mengayomi masyarakat khususnya. Tepuk tangan untuk Mbak Lurah pada malam hari ini. Matur nuwun Mbak Lurah sampun nimbali kula sak rencang. Sepuntene wau mboten saged mriko keturon. Nyapul kok keturon awakmu kok. Ngarep-ngarep kok tuwek-tuwek tok delok. Awakmu jangan salah, Mas. Masih yo kene sepuh-sepuh tuwek-tuwek tok emak-emak, tapi jangan salah. Ini emak-emak TikTok semua. Layak wajahnya kok halus-halus mesti skincare larang. Ya, skincare larang kita wilayah gini. Lho awakmu kok nyepele. Mereka tidak usah pakai skincare yang mahal-mahal, sudah cantik karena setiap hari terkena air wudhu. Oh. Tepuk tangan buat emak-emak kita semuanya. Wong wedok nolak dilem plaklok. Nak dinyak nyecret lagu ini. Loh, iya emak-emak yo ngono kuwi lho Pak, menangan. Tak nyanyi sik. Oke, nyanyi dulu. Delok ke kompak. Mati aku. Sik mau tamati miku. Sik timbangane mau tamati lah tak keplekne dhewe. Lah kok iso emosinan kuwi lho. Aku nyelem mikmu lho. Lho, bener tak percil. Lah sing rukun karo bojone. Sapa kae? Ya bojoku to. Aku ora percaya belas. Timbangane bojomu wireng. Lah bojo yang ngono kuwi. Nah aku ireng, bojoku ireng sepadan, Pak. Lah awakmu karo kono putih sampean masalah. Ngapa to kok nyacat ae? Lah piye to? Aku sing berumah tangga lho tentrem dan damai. Tapi sing nyawang kuwi lho ndak enak. Aja mbok sawah. Kowe aja mbok sawah, uripmu adulkas. Rumah saku. Nyanyi ke rumah saku iki delok masyarakat kene. Yuk, 3 2 1 yuk. Oke. Yuk. Ayo kita kompak ya. Coba yang sini kembali. Cilolu, hey, Cilolu, hey, bener, Cilolu, hey. Awas, yang sebelah sini kompak ya. Cilolu, hey, Cilolu, hey, Cilolu, hey, Cilolu, hey. Kompak berku yuk sekali lagi Laiso Cilolu oke angkat tangannya Cilolu Cilolu contohnya contoh benar contohnya kaya gonku lho oke contoh kekompakan warga kaya ngene iku lho contohnya piye jajali delok to. Ya ampun. Yang sebelah kanan panggung mana suaranya? Ngarep tok lho Pak, ngarep tok ngono kok bangga. Ora. Cek berpanggung samburi-buri barang. Delengen grupku ngarep nganti bakul-bakul melu kabeh. Yang sebelah sini mana suaranya? Alhamdulillah, alhamdulillah. Gonku tambah loro. Ya, matur nuwun. Awakmu aja bangga grupmu tambah loro. Kuwi mau ya wis ning kono tapi beser ke puyuh. Ora iso. Nek kok ditinggal tipis seneh. Pokoke grupku aja nganti kalah karo grup kono. Oke? Yang sebelah kiri harus kompak mana suaranya kayak bagus. Jangan sampai kalah. Yang sebelah sini tepuk tangannya mana? Oh, kerja piye? Kagak tak hati. Kandung semangat grup. Delok semangatnya gitu. Kalau kau suka hati bilang hore.
Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tangannya di atas. Hore hore hore. Hore hore. Hore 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 hore. Hore hore. Mana suaranya? Pedak pedak kan mulai Orang ngono aku gumun karo dirimu lho. Umurnya sangat muncul ini gak mau belas. Ya masa ya mbok nyanyi kaya Ya ora apa-apa ora masalah toh. Oke, aku ya iso. Sana bilang hore, kita bilang ayo, oke? Agak iso lho, Pak. Ya toh jajal. Sambil tangannya di atas. mesane sing kelas samurat Ora apa-apa lho, Pak. Nggo tangga. Kanan, kiri, kanan, kiri, Oh, ya manut. kanan, kiri. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 Wong kok ngene kok tiba si hati jenengku sing banter hanya ada ya pedot ya Orang mungkin pedot, aku gak gelem kalah pagah ngeyel, oke? Kono tangannya tetap di atas, kita bikin yang beda. Kakinya di atas, bro. jungkel jelumuk Anu, yang bawa HP, HP-nya dikeluarkan, ayo. Yang bawa HP, HP-nya didokno. Kayak ini loh, kayak ini loh. Kayak itu, kayak itu. Oke, oke. aku mau nyapol mikir-mikir HP Sawangan guruku ini loh, guruku. Nah, sing ora gawa HP mulai sik tuku. Ayo, kesuwen salah biar ayo. Goyang, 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 kanan, goyang, usah. jaranan mata beling rene otak tembiling Setul, setul, setul. Sing aku nek lagune yo kuwi nek TikTok Pak kanan, kiri, kanan. Ngomong jalukmu. Sing penting kowe. Tepuk tangannya mana? wah saya nyekel HP mbok kon tepuk tangan HP-ne mati ya lho Aku meneh kesempatan karo copet-copet kan. Wah, masak. Delok iki lek grupku mesti hafal. Minor lagi wis mesti hafal. Iya. Nah, gak hafal aku isin kok elek. Iya, jaluk apa Jawa nih? Negara iki mangsa maca Iya, dilawan. tak delok ae. Yo, Apa? kaping 3 ing bocah uga marang uga gawe jenengan ngeten. Iya, iya. Kaping 4 Ya, duar. iki kan mau bengok-bengok besar kabeh papat bidang kae lambemu. Oke, dan Ngono Mas Obak. sing mburi barang lho, kudung putih. Basan kaping 4 plonga. Alah. Ngono kok umuk karo aku. Nggon. Lah grupku ki lho delengen arep maca selawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono kuwi lho. Kleru aku milih nggonmu kleru. Kangen. Apal lah. Oke. Nah, kene. Iya. Kaping 3. Bocah. Uga marang. Uga gawe. Kaping 4. Padha ae. sing apal 5 tok lho meneng kabeh Santai, meneng sik. nyapa Ngono sing ngapal 1, 2, 3, 4. Anu sing ngapal kok tak ambung. ya kalah Wong edan lho masaku. Lah sing ngapal ngarep tak. lah masamu kuwi sing apal lho iki kan kuwi tuwek lho kaping 4 ngan kerja anake Apa? Kaping 4 ngompol. Ngamal
buat ngompol, Mak. Tapi ya alhamdulillah ya Le, luar biasa pada malam hari ini Piye? hadir di desa Melinjeng luar biasa, ibu-ibu kompak, bapak-bapaknya kompak. Ya. Tepuk tangan untuk panitia pada malam hari ini, matur nuwun. Luar biasa. Karena dengan adanya acara ini kita bisa bekerja sama di sini, bisa sambung silaturahmi. Ya iso migunani marang wong liya. pokoknya siji welengku, Heeh. Pak Rukin aja nganti ngilang. Nyapa Pak Rukin ngilang? Sing nggo dhuwit mroyo kuwi ketua panitia. Iki apa urung Lha masalah lek ora sampe ilang ora bongkok kancane masalah. apa durung beres to? Aku iki karo lurahe kancaku masalah lurah iki. ngerti lah dagelane percil kene pinggir sawah. Iya. Dadi aku ning mburi mau cethuk ku bapakku kok. Ora. Kan Pak Lurah paham karo dirimu. Mbok menawa awakmu suwi ora mulih ning Jawa Tengah, Jawa Barat, ning luar pulau, ning luar Jawa. Iki kan lagi ning Jawa Timur. Wah, Ben sambang karo dulur-dulurmu. Bener. Pokoke apa neh Pak Rukin iki kanca ya, klek karo aku wisan. Klek. Gue ketua panitia liyane kudu iki pokoke. Toilete gedine ra ukun. Apa iya to, Pak? Buritane sak mulu bulan. Lah, wis sawah. Pokoknya lani pojokan gawangan pesing berarti ya aku. Lah wis sawah kene lapangan kok. Tapi yo matur nuwun lho Le. Lah piye awakmu mau pipis ning mburi? Pipis ning mburi berarti ora nganu lho. Nak cawe piye carane? Ora nane kur palco. Lah ya tutul-tutule pal ya padha ae to karo masak. Nah sing apik Jarene kon nggawa obat. obat apa? Di obat abet. Iki lho iki Lah lah. ora isin umpama enek wong sing ngerti ngono. Wah aku sore mau wis teko tapi turu ae terus lagi turu terus rono terus maca iki mau. Wah rumah sak maju ning kene. Iki piye carane ibu-ibu karo bapak-bapak seneng bengi iki? Ngono. Paham ora kowe iki? Ya nganu ta, Pak? Acarane hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80 tahun. 88 karo kosong. Angkane piye? Mbok. Yo ngene to. Maksudnya filosofine Nyapa nggih filosofi mikir dagelane mumet filosofi. kemerdekaan yang ke-80 angkanya 8 sama 0. Angka 8 sama angka 0. 8 iki artine apa? 8 8. Apa? Dengan landasan Pancasila. 0 nulung sapa wae sing nyusahke sing kesusahan. Dadi awak dhewe kon iso nulung merdeka. susah. Awake dhewe lho susah kon malah nulung kowe lek kucluk iki ya. Merdeka lho. Merdeka diengkolmu bolak-balik ning bola FIF bolak-balik teko ae kok. Maksudnya ngene Pak, merdeka 80 angka sing ora enek pedote. 8 angka sing ora enek pedote, 0 yo angka sing ora enek pedote. Sing apik. Indonesia selalu merdeka selama-lamanya. Amin. Lah kuwi genah le. Merdeka! Merdeka. Merdeka. Merdeka! Anu mau sing Salah. sambutan sing anu merdekane rada kurang banter. Nah, awakmu kok yo merhatekne lho. Lah aku krungu mobil. Mereka. Kita kok camak ngurung makan kita. Grogi. Grogi. Ora masalah grogi, tak tekokne jebul korokane loro. Dadi kaya ngomong, "Merdeka!" Lah ya ngono kok. Mereka. Berarti semangat kita, semangat kebangsaan kita juga harus NKRI harga mati le. Hubul waton minal iman. Heeh. Artinya apa? Mbok. Lah kok teko aku lho, aku wedi Kita tanah air sebagian dari ini. Aku itu adalah pahlawan. Pahlawan opo? Pahlawan ngeplekno londo ya. Aku tahu roh awakmu winganane. Ya apa? Kalah 15.000. Lah, wiyu. Iki maksudnya iki pahlawan membela aku ki mangsamu. Hah? Membela Membela apa? keluarga. Lah kok iso awakmu? Lho keluarga, kowe lak pomone mau jadi pejuang kowe tahun 40. Umpama aku tahun 22, tahun 30, tahun 40 aku wis urip, Pak. Aku tetep melu dadi pejuang. Malah apa wani karo bojomu melungker. Apa wani kowe? Wong kowe disentak bojomu lho. Gadah. Ora masalah. Lah kowe disentak sithik. Apa ning iki? Anu dek melungker. Kowe Bukan karo bojo, tapi nek karo penjajah. berarti kowe wani karo londo. Demi NKRI, demi Umpamane kowe dadi pejuang apa sing mbok lakoni? yo langsung tak lawan penjajah. Bapak Adu arep lho Pak, tatang silat apa taekwondo apa tatang karate apa tatang apa jaluke apa. Mbok tonyo. Tak tonyo. Enek londone ngarep mbok tonyo ngene. Lah, Kowe sik tanganmu sik mundur lho ndak kowe dibedil ndas mundur bongko kowe. Lho. Iki
dhewe wong Jawa lho, Pak. Nyapa? Aku khususnya Jawa Tengah kene iki. Iya, iya. Wis saliyane latihan nganu ya kudune nganggo Apa? jenenge? Sing diarani iki lho apa jenenge? Senjata. Senjatamu apa? Senjataku ya bambu runcing no. Zaman biyen tok. Bambu runcing. Heeh. Bambu runcing kena tres sing lincip. Ana lonjong ngerompol langsung sodok mak. Seluas. Diongkek ngiwat kek, ongkek tengen kek, puter-puter, dijilat dicelupin. Jeluk. Kayak ngono ya, Lek. Berarti kowe nggawa golek pring berarti. Golek pring. Golek pring wis tas dibedil londo kombrido. Bongko kowe. Ya, pikir logika to. Mikir logika. Senjata jarak jauh. Apa? Yo ketapel. Apa? Ketapel. Ketapel. Nah, ketapel. Gak kowe ape mateni londo ape nyolong pelem kowe iki. Wis ketapel iki lho bahasamu ya lah luput. Ora iso ya. Lah luput ya Nek bong. ngono yo nganggo akal sing luwih jernih. Apa? Dalane londo ndi? Digoleki. Pot tengah dalan dijogangi sing rada jeru 3 meter. Jerone cemplungi ula. Londo lewat kecemplung cokot ula. Kowe sik tas akeh Ranjau, Bro. Kowe duduk tok cemplungi londo bom blung bongko sak keluargamu. Saiki. Kowe iki mau kamu ngene kowe lak ngomong nggih logika, berarti kowe kurang pinter. Lah nek logikamu piye? Ya lah aku iki wong Banyuwangi nek londo teko tak sandet jero kayak iseni radio, keri. Gak ben mangan mati. Apamu wong Banyuwangi? Iya santet Ana penjajah? Santet. Santet. Iya nek londone teko metone kapan? Santet. Carane nyandet ki piye, Pak? Dikit neton. Goleki netone. Netone kapan? Wetone digoleki langsung disantet. Santet. Kamangka kuwi lho. Perang kuwi sik ngosak masik, kok iso goleki wetone londo. Yo ben cepet aku. Ini loh Pak, sekarang Indonesia sudah merdeka. Ya. Sudah tidak usah memikirkan bagaimana bentuk penjajahan saiki. Penjajah sing ning kene, enake mung loro. Apa itu? Hawa nepsune awak dhewe Nomor loro. karo bojo. Oh, lek kok iso bojo? Lah wong wedok gawene njaluki dhuwit kamangka awak dhewe sing mergawe. Awak dhewe kaya rodi lho, Pak. Berarti kowe dijajah karo bojomu. Jajah wong wedok awak dhewe iki. Netone kapan tak kirimane sesuk? Lho. Mbok santet ta? Timbangane kowe kejajah terus kok mangsa. Ya ndak ngono. Ya ora oleh wong kowe jenenge iki urip iki bebrayan ya harus selama-lamanya hidup sampai mati. Contohnya ibu-ibu pada malam hari ini. Khususnya dalan sing ndelok sing ning ngarep iki wedok tok sing lanang lho ning pinggir-pinggir kabeh kene kono. Ya ora. Karena apa? Laki-laki itu selalu mencintai wanita. Wanita wadah nitip senjata. Senjatane sapa? Wong lanang. Iya no, wong lanang senjatane apa duit? DUIT. Doa, usaha, iman dan takwa. Lambimu kok lunyu dengaran. Iso ngatekno duit barang iso lunyu. Doa, usaha, iman, takwa. Ikilah dilandasi oleh itu karena dilandasi oleh cinta. CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Jadi lanang karo wedok kuwi tetap selalu abadi mergo adanya cinta. Cinta Hidup tanpa cinta bagaikan sayur tanpa garam, cinta tanpa pernikahan, bagaikan rembulan tanpa bintang, cinta tanpa ciuman. Isis nulela rasik. Enggak boye. Maju kene. Oke. Didongakne le sing hadir bengi iki. Mugi-mugi tetap cinta NKRI selamanya. Amin. Muga-muga sing rawuh sedaya tansah manggih barokah. Amin. Sehat walafiat panjang umur. Amin. Duweke akeh turah-turah. Amin. Syukur turah-turah kena nggo tuku tegalan sawah. Amin. Syukur turah-turah kena nggo tuku tegalan sawah sing panenane kathah. Amin. Panenane kathah. Amin. Mugi-mugi panenane kena nggo munggah gaji ning Mekah Madinah. Amin. Mugi-mugi sedaya Kemen to. Dongamu iso ngritil lho. donga kan sing akeh sisa. Nah, seperti sugih wis cukup lah. Lah iya, kebet duwe akeh. Ya, amin. Nadane. Terus nyanyi sing penak. Aja ngisini aku. Engko mulih engko karo Mbak Lurah. Karo Mbak Lurah engko digawani engko. Jawane apa, Pak? Donga. Paling ora ya jawane kedile ning mburi. Gedange. Wo, piye tundun. Ning mburi cilik-cilik. Mosok gedange Pak Lurah? Ya ora gedange gede-gede lho. Engko mulih gawane gedang kowe. Raketan kontong tok. Ya, ora masalah. Seperti coba dadi gedang. Matur nuwun Pak Lurah. Nah, nggih. lho Manyon gedange jenengan ya. Lah, lho gedange Pak Lurah mbok gawa lah Bu Lurah nggih gedange sapa? Ngawur lho. Nang anu kontonge mawon. Kontonge sapa? Kontong gedang kontonge Pak Lurah. Aja, maju. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iki lho penyapu iki lho. Iki acara
kemerdekaan loh Pak, untuk menggugah semangat para pemuda-pemuda Indonesia. Saya akan berdeklamasi atau puisi. Oh iya. Awakmu kudune menehi ilustrasi musik apa piye? Iya iya. Kowe njaluk melodi apa njaluk apa? Kuwi malah rock. Lha kok njaluk sing piye? Sing halus. Iya iya. Saya akan membawakan sebuah puisi yang berjudul Indonesiaku dan Pahlawanku dari Tak Selendem. Selamat malam. Indonesia, Indonesiaku, tanah airku yang ku cinta dan ku banggakan selama-lamanya. Oh Indonesiaku, terima kasihku kepadamu karena kau telah melahirkanku di sini dan menerimaku hidup di negeri ini, Indonesiaku. Terima kasihku kepadamu, kau telah memberikan apa yang kubutuhkan, Indonesiaku. Tempatku dilahirkan, tempatku dibesarkan, dan tempat di mana ku akan dikuburkan. Iya mati ya, sok ben mati. Oh Indonesiaku. Suwi man. Terima kasih diganggu iki Lek. Ya wis suwi bolak-balik muwak Indonesia. Minggir-minggir nih, roto. Kono. Tuban kono, tuban. Ganggu konsep. Tuban waduh lho Pak. Ya ben ato pisan ben nganggo kancane. Nadane Mas. Nadane. Pahlawan nangis Indonesia. Pahlawanku adalah bapakku. Kodok ngorek Oh, dari bapakmu. iya. Aku percil, bapakku kodok. Kamu mau tahu enggak sih bapakku itu siapa? Semoga bapakku nanti kesini nguyui kamu. Bene kadasan kemudian ya ampun Ade. Paling tidak itu yang bisa memotivasi masyarakat. Iki aku matur nuwun lho, aku puisiku matur nuwun Pak Rukin karo Pak Giri. Puisiku lagu sembarang. Iya. Percil mengucapkan terima kasih kepada Pak Rukin sama Pak Sugir pada malam hari ini. Matur nuwun Pak Rukin, ketua panitia yang sangat luar biasa. Pak Sugiri, matur nuwun Mbak Lurah, terima kasih sudah mengundang aku di sini. Karena anda tidak mungkin Percil ada di sini kalau lurah-lurah lainnya belum nanggap titenono. Contohnya kaya Pak Sugiri, orang mau ngomong tok neng nganggap kenyataannya kaya ngene. Aku matur nuwun karo masyarakat kene kabeh, muga-muga kabeh diparingi rezeki ingkang barokah. Sing delok sakmene iki ben kathah. Kok sedih? Gak apa-apa, ora apa-apa. Percil harus bisa. Ini khusus ibu-ibu yang saya haturkan kepada ibu-ibu, jangan sekali-kali kamu menindas lelaki, karena lelaki nyambut gawe 24 jam ge sampean kabeh. Rungokno ki laguku. Lah mbok rungokne karepmu ora karepmu. Penting aku nyanyi. Loro ati, Tombo ati. iku 5 perkarane. Tombo ati. Kaping 1 roh tangga gelange gedhi. Iya, loro ati. Kaping 2 diselingkuhi bojo. Loro. Kaping 3 sing lanang elek sing wedok. Iya, Kaping 4 ora duwe dhuwit pacar minggat. Ini pojokan niku. Kaping 5 duwe entek diapusi rondo. Awakmu dhewe. Salah sawijine mesti tahu ngelakoni.
kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati. Ibu-ibu tolong dengarkan iki cangkeme percil sing ngomong. Nah bojomu ra duwe dhuwit aja ngeyel kon wane gelang. Butrek pikirane bojomu. Aja mung seneng mutok nyenengno bojomu. Contone umpamane bojomu ape ngopi sangono sak yuta sewengi. Bojomu ape mancing sangono 500.000 ben seneng atine, ben bangga duwe bojo-bojo kaya awakmu kuwi. Akehan Aja lamu tuku wedak ae alon itu. Sithik-sithik mukena. Sithik-sithik wedak daster e wokai. Ning bojomu sarung sitok ngluntung sampe kaya ngono e masamu. Isin aku dadi wong lanang kaya ngono kuwi. Mesakne wong lanang kowe rokok lah sampe tuku utilan. Macul sing lanang muwacul benisuk sing wedok senam karo kanca-kancane. Giling-gilingan iki omong aku. Lah kok malah nyeneni wong Meneng cangkemmu. Aku iki kene iki ora ngomongi awakmu kabeh, aku ya ngomongi bojoku barang iki. curhat kok. Aku tenan. Wong lanang aja kali ketindas ta omongi. Wong lanang lak ketindas wong wedok lho. Lambene nyecret ora apa-apa lek wong lanang meneng bidik ae. Sabar. Meneng kok. Aku ibu. Aku les kadang kene iki nesu tenan masamu. Apa nenek wong lanang lak dijak kancane. Ayo kok pilih. Enggak ada aku ning omah ae seneng bojoku jangkrik ayo ngono. Sabar iki bener lho. Contone kaya ngono lho. Aduh lho. Saya pidato sampai ra iso butak. Mereka ayo ngono ta. Kamu lho ngono-ngono kuwi contoh-contohne. Iya iya Sing kabar lho, Pak. Awakmu sing kabar. Wong wedok yo ngono kuwi. Menangan wong wedok. Wong lanang kuwi kalah. Wong lanang kok aku pikir kaya dijajah wong wedok tenan. Wong aku tak rasa-rasane wong lanang kuwi kaya tuyul. Lha saya dulu. Dikon kerja mulih duwe dijaluk dimiki. Dikon kerja nek mulih dijaluk nek dimiki nek dicolne nek duwe dijaluk nek dimiki nek dicolne ngono terus. Wong lanang kuwi kalah begitu, Pak. Arep ngomong biar mancing gak edol. Wong wedok aku cukup barang kurang ajar. Cepat gawe kene kok semenangan awakmu. Wong wedok. Wong lanang iki segere ning jopong ning kerang rumahmu. Ning omah. Sabar. Wong wedok tenan. Ini ya bisa ngono iki ngambil. Kok iso ngono? Lah iki nyapa kok nangis bareng lho. Mewangi awakmu ngono lho. Lah nyapa kok ngewangi aku lho. Aku yo ngrasakno dhewe. Apa jenenge kan padha to le. Sing penting awakmu dihibur le hati-hatine ya. Sok melok dolan-dolan le ra apa-apa. Iya, duwe. Iki nyapet njal duwe aku. Jare duwe ke depan lurah kok nyapet kang aku. Aku ben nambani atiku lho, Pak. Sing penting awake dhewe hiburan. Hiburan. Contohnya kaya ngene iki delok. Aja sampai sedih. Aja sedih. Iki hari kemerdekaan. Hari kemerdekaan hiburan. Harus merdeka, jangan sampai sedih. Oke. Banyu. Rambutnya. Masalah rambutnya kobong. Kobong hiasmu. Yo menika sing diarani buta rambut geni. Lah sampai butuh rambut gini lah ibuku. Lahirnya aku ora rotot kabeh. Coba murene lagu iki kaya iki lho. Kowe lek lagumu kan lawas-lawas no. Lagu sing anyar. Jadi ibu-ibu yang sini biar tahu. Awakmu kok iso lagu anyar? Iso. Statue sekarang cuek baru mau. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Jatuh statue sekarang cuek baru. Adik-adik ini juga abang yang rayu. Awakmu ra iso ngedekak. Lurus ngenek-ngenek nih lo. Awakmu masalah ra iso. Lah kowe kancane wis kok. Nyanyi rock tapi ra iso rock. Lah piye? Mulai sesuai genre-ne sendiri-sendiri. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau
apa? Arabian. Ayo Arab Saidu. Nah Saudi. Oh ya Saudi. Anu Jati aku gak bisa. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Madura, Pak. Statue. Sini. Madura. Aduh kakak percil. Iya, Dek. Setelan cuek baru malu. Sate. Ayo toko dulu. Enak, Pak. Iya, ya. Masyarakat melinjeng. Iya, Dek. Derma kabar Beres, Dek. beres Iya, Dek. Ketua panitia Bapak ono Rukin. Mas Rukin, Iya, Bapak Mas- Kades, Kades. minta duit. Eh. Kembang semongko, kembang melati, piro-piro tak tampani. Iya, Lirsa alir, Lirsa alir, alir, alir. Lirsa alir, Lirsa alir, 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 jang. Wong enak lho. Eneng parining pinggir sumur, Pak Sukiri muka panjang umur. Enek injeng ning tengah sawah, masyarakat mlinjeng kabeh barokah. Alir sa alir, Lirsa alir, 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 Lirsa alir, Lirsa alir, Alir, alir. Iki contoh yang dinamakan Nusantara. Iki kok ada ngetoknya Nusantara sing luwih neh Heeh. bersama sinden yang ada di belakang. Seperti itu. Masih ada kan? Enggak, kemarin. Kita sambut bareng-bareng satu sinden cantiknya dari Bulan Ramadan, the best sinden Jawa Timur. Siapa dia kalau bukan yang satu ini? Yo, tepuk tangannya mana? Silakan cantik untuk naik ke atas panggung. Sudah dinyanyikan belum pacaran? Hidup penuh liku-liku. Ada suka, ada duka. Semua insan pasti pernah merasakannya. Iki lho wis go bareng iso ngerti. Lah saking semangate. Ya ampun. Dinteni tekan kene kok malah bejudus tekan kono. Suwunane panitia Heeh. sinden wanita rai genset. Berarti wajahnya kayak dompet. Wingi wis diesel, saiki yo genset. Ganti. Masa yo sinden ngulah malih. Sinden wanita rai mercon gini. Berarti amjar kabeh. Iki dudu. Iya. Tak uluk salam. Iya. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Ini wabarakatuh. lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh langsung. Lah iki saka ati. Iya. Dadi sing metu. Langsung mbok jujuk kuwi lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu, sami sehat, Dik? Sehat, ora sehat kamu ketok kene. Aku ki takon nyapa kok semalam mbok Lho wis kabeh sehat kaya ngene kok diparingi sehat kabeh. Nyugamu kok luwih sehat neh. Ya ngono to. Lah iya, lha iki kan mergo usum-usume iki kan musime iki ganti-ganti. Lah piye to, lha iki ning mburi iki Apa? sinden pira ae sing mau. Sing Di- apa? Anu. Masak mentret. Masuk angin kabeh iki lho. Oh masuk angin. Masuk angin. Lho kok ya masuk angin. Lho lah piye to Mas, mau kan saka anu relawan tim kesehatan langsung meriksa. Aku kan yo ngewangi. Wah. Awakku yo
ngewangi tim Lho kesehatan. piye to? Aku ngene-ngene iki yo duwe ilmu medis to, Mas. Lho. Bisa nambani. Berarti lak pomane mumet iki apa? Pilih. Lha yo gampang. Lah nek mumet ngono kuwi, yo gampang to obate parasetamol. Ngomong flu. Flu yo ngono. Ora beda karo mumet. Parasetamol. Mah yo ngono, Mas. Apa? Ora beda karo mumet karo flu. Apa? Parasetamol. Anyang-anyangan. Anyang-anyangan yo ngono, Mas. Ora beda karo flu. Parasetamol. Masaku. Obat apa parasetamol. Nek pengobatan iku ora kanggo kaya pil karo pijet, Mas. Apa kuwi? Lho. Dengan cara dipijat. Umpama lorone apa? Ngelu. Langsung dicekel sirahe kene. Tes. Dipijet nit didilat lek mari. Masa Ilmu medis aku nganggo pijet. umpamane tangane iki kesleo. Tangan keseleo yo gampang. Tangan dicekel tek dipijet nit didilat lek mari. Kesleo. Mari tenan. Masuk angin. Masuk angin ya ngono Mas weteng ditemok tek dipijet nit didilat lek mari. Pilek kumbelen. Pilek ya ngono Mas. Kira dicekel tek dipijet nit terus lek mari. Anyang-anyangan. Bapak nih. Anyang-anyangan iki sing loro apane? Ya sing loro ya ngono arek kok Mas aku. Ya kan traktir to. Heeh to. Nek khusus penyakit anyang-anyangan aku urung sinau. Ning nek hernia takon aku. Carane piye, Mbak? Carane gampang. Mung diolesi minyak kelapa, ping 3 isuk awan bengi diolesi minyak kelapa. Mari ya. Gilap. Jare pengobatan. Lah sing ngomong mari lho sapa? Lah awakmu dari mas aku nek ngerti. Pak Sugiri. Matur nuwun anu Mbak Lurah, Pak Sugiri. Lho matur nuwun wis dikai. Burung. Matur nuwun. Ya maksudnya iki awake dhewe diundang rene. Oh. Iki job sawi lho. Masa Pak Giri utusan Mbak Nia iki oleh ngejob ki tahun 1945. Lahirmu lo tahun kapan ngawur luas aku. Ning luar biasa tenan Mas. Ya. Awake dhewe wis iso sowan karo warga masyarakat Mlinjeng. Hebat tenan. Bojonegoro lagi. Wah, Bojonegoro iki acara bengi iki ning kene iki. Bojonegoro daerah Sumberjo Pasir muacet tenan. Perkara acara iki. Mergo acara ning kene rame ning kono macet. Sepur iki lho Mas. Arep nyabrang mau wacet. Lah kowe ra ro lho iki Bojonegoro ora wilayahku. Kaya wilayahmu Kali Tudi. Kali tidu. Itu apa Kali Tudi? kali tidu kalau Tudi. Kuwi golonganku dulurku akeh ning kono. Akeh ning kono. Akeh. Lah aku ning kono enek. Di kono. Kali Ya apa kok dari Kalisari ya. Kalisari. Pak, Iya apa lho kowe? ya apa lho Pak Sugiri dhisik sering rono. Iki lho apa ngamur Mas. Ya kowe ora tau ora ke Sorono. Apa ya? Lah nyapa lo Pak Sugiri ning kono? Sering ngilihi aku. Lah aku nyapa. Sosialisasi. Sosialisasi aku kan dhisik bakul to. Mas. Bakul apa kowe? Bakul kerutu. Pakane apa, Nduk? Pakan manuk. Manuke yo. Manuke Pak Sugiri. Anu apa? Manuk ocehan. Oh, manuk Kowe ocehan. pikiranmu ki negatif. Aku durung tak sakoni lo dadi negatif. Wah iya toh, makan anu oleh sono minyak kelapa lho. Gila. Kowe gila kok. Maju. Iya Mas. Nembang. Iki acara Nusantara. Iya Mas. Peringatan HUT RI yang ke-80 tahun. Bener. Dengan temanya ngerti apa ora iki? Apa? Ulang tahun Apa nggak? temane? Bersatu berdaulat, rakyat sejahtera, Indonesia maju. Ya bener. Mulane ayo to, awake dhewe bareng-bareng mendukung program-programnya Mbah Lurah. Mbah Lurah. Ben desa Mlinjeng kini saya Maju, saya maju, rukun. sukses. Amin. Ngono ya. Iya Mas, Awakmu yo ngerti. ngerti no. Paham Carane berarti. desa ben maju piye? Yo anu to Mas ditarik to Mas. Ditarik karo tampar sithik-sithik, suwe-suwe maju. Program dari desa didukung oleh seluruh Ngono lho, masyarakat. carane. Ngono. Nyapa kok iso ditarik bareng? Apa meneh enek anggere enek tontonan ngene iki. Ngene iki kan yo memberikan kesempatan kepada umekem sing UMKM. Umekem. UMKM nyapa umekem? Lah iki macane umekem. Tulisane UMKM. Iya. Macane Umek. Langsung.
Nusantara lagune aja nganti gak Nusantara lho. Acarane Agustusan iki Mas. Siap, Mas. Gua sampe karo Nusantara harus nanti karo panitia Mas Samu. Panitia Pak Rukin iku kancaku dhewe Mas. Iya. Dadi apa sing mbok sampeno kuwi kudune ya sesuai karo temane bengi iki. Masyarakat ya gampang lay nampa. Penting temane opo iki gawe dhewe kan kudu kenal lho Bapak. Iya. Kan ya iki sing nonton akeh lho, gak pemuda-pemuda tak sing sepuh-sepuh iku yo menantikan karo dadi komplit ya Mas. Ya komplit kok. Iku barang kabeh perasaan kan kene-kene kabeh itu lho delok ngono kuwi to Mas. Kabeh sampe iki Mas. Di syuting di lebone ning YouTube iku sing nonton ora wong kene tok, dadi wong luar daerah, wong luar negeri yo nonton kabeh. Kenapa? Pasar Sumberjo iku pindah rene to. Nyapa sapa? Lah ngomong ae. Lah piye karepmu? Lah jare kon nembang. Oh, awakmu arep nembang. Ayo nyanyi. Ayo. Iya iya. Aja nesu to. Hah? Ngono nesu. Rasa tidak aku. Ganggu. Ngene iki arep nembang ayo isin karo Pak Giri aku. Iya iya iya. Masalahe awakmu lho. Awakmu lho tem. Lah awakmu dhewe. Bekacane meneng kowe ngomong aku iki. Wis arep ngomong iku awakmu sik iku lho. Lah awakmu kene arep nembang iso. Iya to, Mbak. Iya. Maksudnya piye kok gitu? Iki wong Jawa lho, Mas. Jawa. Sampeyan wong Jawa. Adat ketimuran dijaga. Sopan santun kuwi agemaning Bangsa. Sopan santun agemaning bangsa. Arep enek wong nyanyi iki mbok sing sopan. Siap. Nur sewu. Monggo. Sopan santun agemane Bangsa. ana caraka. Padha jayanya. Moga botong tak kepruk kowe bongkok minggat to. Dari kon sing Sopan. Heh. Mit. Nur sewu. Apa kowe ketone aku? Lah ning ngono aku ya melu. Jare kon sing sopan. Nadane Mas, minor. Minor Mas. Wis ra kuat aku, wis ra tahan aku. Engko paiman iki engko selak nesu. Ya jare minor. Nek ra kuat nyapa budal barang iki. Wong kok iso Genduk, genok santri lulusan pondok. Nyapa? piro? Entek pelurune entek. Tek lulune rene. Lah nek rasa mbok adepne aku. Oh, iki mainan. Mainan. Ora mungkin nek pelurune kowe ya mung bongkok tok ta, Pak. Ora kene. Setur. Oh ya, jaranan moto beling rene otak tempiling. Setur. Jaranan moto beling rene yo aku kebelet wis. Ya. Tak pernah Wih, penyanyi apa? Penyanyi apa? nyanyi lho. Durung ta? Yanto ganteng dhewe yanto. Yanto ganteng tenan. Ganteng tenan Yanto. Ganteng dhewe. Ireng dhewe. Sing ireng wae sapa? Gandul dhewe. Gandul apa ning? Anune Anu desa apa, Dek? Pak Giri. Yanto. Tak pernah ucap hello pergi ke melambai. Harimau Malaya. Iki lagu apa? Wis bene manut aku. tak pernah curhati otaknya bersemai. Harimau Malaya. Berpantapin
tung sahur. Tung sahur. Nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Balerina cappuccina. iki nek tak terus nih kupingku iso bosok lah ki senggak yo senggak ning kebateren kok Oh, berarti sing halus. halus ae jeng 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 Jeng. tung sahur tung sahur tak idoni lho Lah iki dari sing kalem lho. kalem nyapa kok pas ning kuping koyo aku kok piye Lah aku nek kurang krungu. Iya bener. Minor. Jalane minor cah. Ojo minyak. Pinter cah. penonton aku mohon maaf Ngapun? suaraku agak serak-serak basah Oh iya kan ngapunten nggih. Oh iya Mas. Wes berkata serak. Nyanyi serak barang nyanyi ngeyel aku. Oh enggak apa-apa. penonton aku mohon maaf suaraku Sih. agak serak-serak basah Ngomong Ngomong Kalau langsung ngomong karo penonton. karena aku baru putus cinta suaraku agak serak-serak Mas, aku tak nyanyi Serak. kenapa aku mau ini? Ya cerak lah cara serak. Lagi apa tumun penyanyi-nyanyi terus buka bu lo kok curiga Daripada serang Nanti tak ada serak kowe. Nyanyi liane. Liani mas, ini mas air mata cinta Wes. Ya duduk tok pokoknya sini deh. aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air ingin rasanya ku minum Orang ngomong ketau. Orang ngomong mau-mau. Mau ngenya apa ora ngomong. Nah ingin rasanya minum ngomong Ngose. Ngisi aku. aku ganti judul aku Lah kok banyu tok isi. aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air Airnya gimana kakak? ingin rasanya ku minum Lah dalah. Ngomong ngono kuwi malah njaluk karo panitia. Ini kan Jaluk ajane panitia ora usah jaluk dikeki karo Pak Rukin ae Mas Samu. lagu liane mas ya nyanyi opo? Nyanyi opo lho aja sing anu kok Mas aku. basah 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 aku ra sido nyanyi Nyanyi wong telu lah Pi. lah kene keblok lho mas Ah. hari yang mantap Ah. Kono. Yuk, ladane Mas. Kowe enek 3 tahun kowe ra iso lagu iki. lagu apa mas Wes meneng. Vokal grup. Ora guyu. Iki suara telu kowe. oh telu Jul. Jul. Hey! Ah, oke. Hey! Hey! Ya, bener. Beda ya? Beda. Beda. 3, 2, 1. Benar.
Gawe apa ini bongko gitu. Wis iso nyanyi. Aku ini buat Mas. Masuk Ya nyanyi anu ya pop ya pop ya. Pop. Pop S. Pop dasmu. Pop lho. Mas nek genre Ada Cinderella. Cinderella aja. Ya, lagune sapa iki? Raji to Mas. Raja. Dari bapaknya jenis Raji. Musik kenalan. Cinderella untuk semuanya bareng-bareng masih bersama Delete. Coba. Oke semuanya. Coba. Nyapa lho ngono ngombe arak ya cuk. Nyapa lho ngono kuwi? Ciri khas raja iki lho. Raja kuwi dudu ngono kuwi. Lah piye? Nyapa kok Goblok. Lah pas raja pas mu. kurang ngeden. Kurang ngeden. Kurang Ngeden. nek kurang nek. Ora nek toilet cedak iki. Ya, one, two, shua. Oke semuanya yang bisa nyanyi kita nyanyi bareng-bareng. Ada sebuah cerita wayang Ramayana, Ratu Buto Rawana Raja, Anoman si kedek putih, kawan taman Sinto dijabule, konangan Indra Cetan Pantai, Anoman Rawati kedek, Cinderella koncone Anoman. Lah apa enak Cinderella koncone Anoman mbakon mbahmu lho kowe ya. Jare lagune Ada sebuah cerita. Tentang Jaga musik. ada sebuah cerita, Apa? cerita wayang Ramayana, Ratu Buto Rawana Raja, Anoman si kedek putih, Bukan Anoman obong. Sowan tamanti. Rape. Cinderella koncone Anoman. Nyapa Cinderella kancane Anoman. Lah pas Anoman. Ya ampun. Ya apa Mas? Apa ini? Kok koyo gini? Oh, koyo iki rejane jaman bakal tak jenenge pentol beranak. Yen tak sawang teko kene wujude kaya nanging ana sirip-siripe kaya bentuk kali. Reja-rejaning jaman tak dengakno kali. Yo, Anake sapa iki? susu suka di madu. Susu. Iya, kok tak pangane. Engko mari kono. Let iki lho, urusan iki lho. Woi. Iki dagelan nyusulnya ta Mas? Ya iki papat iki. Nggih. Mangke kula inum, mangke jenengan teng ngandhap, terus mangke kula sukani nggih. Aman nggih? Siap. Pak nuwun Pak De. Bakulan sumpil di Pak. Sumpil. Apa Pak? Lho, kok Pak simpel kok mari dipangan kuwi biasa. Omong kae. Sorry, Pak. Siap. Iya lho, domo lho. Iki lho domel lho. Ah, Kuwi lho domel. kemendan. Oh, kemudian Siap. telepon. Nama, Endep. nama, percel, nama. Liti. Siap mengikuti acara ini? Siap mengikuti acara ini? Siapa? Siap mengikuti acara ini? Belum siap, Pak. Siap, Ding. Gak nganggo dik. Pertanyaan. Serem. Ya. Tes ketajaman mata. Ya. Ini apa? Mana Pak? Percaya? Siap. Ini apa? TV. Ini. Siap. Ini apa? Lampu, Pak. Salah. Lampu. Salah. Terok. Bukan. Reject. Bukan. Salah. Lah apa, Pak? Mic. Lagi Ini loh apa? nyapu tanganmu. Ini loh. Lah ini cuma duduk ini. Manutok. Mata, Wah, Pak. Oh, kemudian ya. Pak? kemendan. Serem. Siap. Tes. Bunyi apa? Duor. Mercon Pak. Betul.
Berjel. Yuk. Apa? Ban gempes. Oke. Gini nih. Ya Pak. Wawa. Opo? Wawa. Mercon Pak. Bukan. Ban kempes. Salah. Mercon kali ban kempes Pak. Bukan. Apa Pak? Udan deres. Udah terus wah itu. Nek ra percaya, udan deres kayak kupingmu tutup ana karo tangan. Terus. Wow. Aduh aku kok gak sampai segitu Mas mikir. Dadi Apa ini apa udah enek bisa? komandan wow siap salam kali kamu ada senjata kamu berani coba ya Apa Pak? aku ini pengen apa wah coba iki lho liyane lho aku lho Ora jelas ngono. jelas apa lho jelas kayak gini lho bersalam kalau ada loncat di depan kamu tembak berani kamu kalau ada loncat di depan kamu tembak Tembak dua. Tembak dor. Aku tekok Pak Lurah ning arep mbok tembaki lho ngapo aku tekok Lurah ning arep mbok tembak ngapo Kancane mau london. Ya kok ganti lurah. iya ora apa-apa siap hei aja saya salam masukan tembak 6 oke mundur ceplek maju depan tembak play asik wet maju mundur kamu tuh jadi kamu harus tahu hitungan saya mulai dari serem dong 1 2 3 4 5 teludok kamu harus bisa semuanya paham nggak ya paham nggak Presiden Republik Indonesia Bapak Prabowo. oke siap luar biasa Wakil Presiden Mas Gibran. alah bisa cepet Ini ora jelas. kowe ku ditekok Pak Sugiri. masuk kiri apa Lah apa pertanyaan? aku ki tekok apa Ini mau. aku tekok limas kene jenis sapa sosis Sabar Mas. Dedek lima sih jelas ya. Halo. wis takok wis takok dadi kowe yo dadi ora Barisan harap dirapikan. Kalau ada yang kosong bisa maju ke depan. Sop harap diluruskan. sholat sampe sop orang Kok kemendan ya harus ada Jamaah. pasukan diambil alih orang. Alah. Pasukan saya ambil alih. Ayo tak ambil alih. Sabra. Caramu nyiapne iki lho. Aku kulino lho, melu PBB kulino. Dipedot. dipedot Pedot. siap ora ngono kuwi Sabra. kleru kuwi Siap. gerak Oh, dipedot. pedot Siap. Grow. kakean burine kakean Gerake iki siji Siji ae. ae. Oh, sini ae. Siap. Rat. Lencang. Kanan. Rat. Nakrik. Panik karo komandan. Nyapa aku, Mbok? Kan saya sebagai pasukan sesuai dengan aba-aba komandan. Nek pojok separuh ae. Ojo full. Loh ini namanya setengah lengan. Lah iya, separuh wis koweri, Mas. Ojo. Ono. Berarti separuh ae. Iya. Ya. Tegak. Rat. Istirahat di tempat. Rat. Siap. Rat. Nganjutu. apa kuwi apa Iki baris-baris cara Jawa. apa Nganjutu. apa Tangan maju satu. Rancang depan nih, Kak. depan Pak Jawa, Jawa. Ora enek to, baris berbaris Jawa. rene apa Terus apa kayak aku Aku suwi lho ora anu. parah kowe bareng Jinding. apa Driji nduting. ling Ngankokit. Tangan ditekuk sedikit. Si burung.
Driji mlebu ira. Manut. Dekit dik. Apa Pak? Didek sedikit. Orang ngono baris kok iso ngupil. Terus jidut. Driji diudut. Jimot. Apa? Jidimot. Aku 5 tahun loh, berarti peserta tahun loh sih. Jorok kowe iki. Orang gila. Jidol. Masa cicel maneh. Oh sik, kowe umpama barisan nganggo basa Jawa kowe barisan ngececeng. Ya kok ceceng barisan ceceng. Iki lho ngene lho lurus ngene iki lho. Ngececeng ya. Nah, barisan ngececeng, barisan meket. Ayo lho. Maju mengarep, tek. Kok rumah saku yo. Iki Ora mau enak. ngeten Pak Cil. Iya. Iki berhubung kita pada malam hari ini sowan masyarakat Mlinjen Mlinjen. pada hari ini memperingati HUT RI yang ke-80. 80. Betul. Iti. Iki lho iki jenenge Titi. Iki Itu. Itu. Iki ngeten Mas. Iya, Iki monggo diwelengi kali Bapak Kades, kalian Bapak panitia, Oh iya. Mas Ruken, Iya. kalian Ibu Nia. Iya. Kapureh minggah wonten ing panggung. Oh, oke. Oh, sama Bu Boyo bareng. Bu Joko Boyo. Bu Joko Gerdu. Boyo. Jarimu bengi iki sing nanggap Bubayen. Iya, anu. Dhisik pas nanggap anu sik bayan. Saiki yo mundak dadi Joko Boyo. Aduh. Monggo Bapak panitia. Monggo. Dua Tuhan biarane pasir. Ale Bunia monggo. Iso sing bisa turu. Andika ngomong sing kewetu. Niki kalau sudah naik. Syah. Apa Pak Lurah Apa? Arep tak jiburo. Ngawur. Niki sampun minggah itu ada, mohon maaf Pak Lurah, Pak Sugiri, kalau itu sudah naik panggung itu ada 3 persyaratan dari Guyon Maton. Apa saja itu, Syarat nomor pertama menika nyanyi. Gimana Pak? Nyanyi nanti suaranya itu agak serak-serak gimana nanti sakit. Berarti kalau nggak syarat pertama, syarat kedua menika joget Bapak. Joget nanti capek Pak. Iya. Kalau syarat kedua, ke satu kedua tidak mau, syarat ketiga apa? Adik? Nyawer. Siap. Itu. Ini Tiga langsung syarat. saya Pak. Atau mungkin ada pilihan nomor 4, Pak. Apa? Nyawer, Pak. Atau mungkin nomor 5. Lagu ini apa? Nyawer. Sebelum kita nyanyi, kita foto dulu buat dokumentasi. Dokumentasi. Agak sini Bapak. Agak Oke. ke tengah, Pak. Agak ke tengah. Oke. Hitungan 1 sampai 6.000 Bapak. Agak rakyat. Ya, ya. Agak mepet, Pak Giri. Agak mepet, ya, Pak. Mepeten. Yuk, 3, 2, 1. Oke. Gaya bebas Bapak, gaya bebas. Ibu, ya 3, 2, 1. Asik. Oke. Nyanyi, joget apa sawer? Nyanyi, bener apa Pak? Nyanyi tak bener. Udah bener apa? Lagunya apa? Lagune napa? Bojoku Boyo. Bojoku Boyo apa? Lagunya apa Bu? Duet. Rindunya hati. Nyun sewu tak percaya. Saya tak informasi. Semua linmas tolong keluar di jalan. Oh ngaten. Semua linmas tolong keluar di jalan bantu penitipan ya. Oh, oke. Semua linmas keluar semua. Semua linmas keluar dari negeri ini. Ya. Kowe nyapa? Karo nyapa? Apa nanti kowe? Aku termasuk linmas ya. Iku linmas sing kene, dudu linmas awakmu ning desa. Lagune wau napa Pak? Rindunya hatiku. Rindunya hatiku sing ndi Pak? Oh, lah duet iki lho, Mas. Sing ndi? Sampeyan enggak pengen jajal lagu itu anu Bunia. Dalam. Lagu yang Sing apa? penonton. Mboten. Engko aku ndak diombeni karo Mas iku. Wis bisa tak baca, nggih. Rindunya hatiku so. Ya. Wis tak totone Bu, tak totone. Nggih. Napa dirasak mawon? Boten. Pun niku mawon. Ampun. Nggih. Lare-lare niku napa lho mboten saged. Engko wingi lagu Nggih. Pakuan wis saged. Sakit ya, alhamdulillah. Berarti gak sia-sia loh Mboten ya. sia-sia, metu. Ini bayari larang gak apa-apa ya Cak ya. Aman. Nggih. Wah, Iki sampai jam itu Cak. Lewat. Sampai jam itu jam 1 toh nggih. Loh, kula manut ibu-ibu yang di depan. Jam 1 toh nggih. Niki mari dibiarin jam pinten? Loh, kandhani loh. Jam 1. Sampe Nggih. kuat ning ngono.
cangkemku nggak kuat. Jaluk bar jam piro Pak Cil? Jam 1. Jangan aduh. Yuk, so, bareng-bareng masih bersama Ibu, luar biasa hadirnya pada malam hari ini. Asik. Nah, duet. Boten. Mbak Kasturi kados karo Dinoyo monggo naik ke panggung Mbak Kasturi. Putih, putih. Mbak Lurah putih niku. Semonggo. Sekarang Dinoyo. Kene, Pak. Sini, Mas, sini, Mas. Monggo. Sini. Dari teman-temannya Pak Sugiri monggo aturan. Pergi. Ada penyanyi yang belakang, sinden-sindennya naik yuk. Cantiknya guyon motor sini naik semua. Indosiar zaman cilik ya. Wah, semangatnya saya luar biasa. Oh, boleh penyanyi. Bu Boyo emang. Bu Boyo cuma penyanyi. Juara. Ki sedaya. Siap, terima kasih. Kembali kasih Cak. Siap matur nuwun. Matur suwun. Nggih sun Mbak. Sun barang nggih. Iki anu lek kene kan wis Matur nuwun. Iki urung nanggap. Urung apa? Urung nanggap. Ya, maju bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Terima kasih untuk semuanya. Terima kasih untuk masyarakat yang sangat luar biasa bersama Guyon Maton. Siap. Bareng-bareng hadir masih bersama Guyon Maton. Terima kasih. Bila ada semuanya laporan kita bersama pada sama baca lagi dan lagi. Asik Pak. Niki dumateng sagung para pamirsa sedaya anak mumekatan lan sematan kene kula kadang saking paguyuban campur sari Guyon Maton campur cilik CS kepareng sowan wonten ngarsa panjenengan. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi kalepatan kula sakadang nyuwun agunging sesamudra pangasami dumateng pamirsa sedaya. Ing mriki kalenggahan kawula ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinanggih ing sanes wedal kanthi asesanti sak bejo-bejane kang lali isih bejo kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.